Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kaliyan Ibu Pravita Daniswari. Ing dinten menika Ibu lan para siswa sedaya badhe sinau bab materi pranata cara. Mesti para siswa wis tau krungu tembung pranata cara. Apa to kuwi pranata cara? Siapa sih itu pranata cara? Kalau kalian sering pergi ke manten, acara manten atau pernikahan, pasti kalian tahu siapa itu pranata cara. Ya, jadi pranata cara yaiku paraga utawa tiyang kang duweni jejibahan nata lan nglantarake acara. Jadi orang yang tugasnya itu adalah menghantarkan acara demi acara. Nggih. Kemudian jeneng liya saka pranata cara. Nama lain dari pranata cara atau dalam bahasa Jawa disebut dasanama utawa jeneng liya. Nah, sebutan lainnya ada banyak ini pranata cara itu. Nomor 1 ana pranata adicara, pambiwara, lajeng pranata titi laksana, juru paniti laksita, paniti laksana, pranata laksitaning adicara, terus MC yang paling terkenal ya, MC Master of Ceremony lan pembawa acara. Jadi dalam bahasa Indonesia pranata cara itu disebut MC atau pembawa acara. Lajeng cecawis sanguning pranata cara. Jadi kalau mau menjadi seorang MC atau pranata cara itu harus punya bekal. Apa saja bekalnya? Wonten sekawan. Nomor 1 olah swara, nomor 2 olah raga, nomor 3 olah busana, lan nomor sekawan olah basa lan sastra. Nggih, wiwit saking sepisanan olah swara. Swara dalam bahasa Indonesia suara ya, jadi harus perlu diolah. Jadi kudu gladen olah swara supaya kong, ora bindeng. Nanti nek bindeng ki misalnya ing dinten menika, nah itu kan bindeng karena pakai suara hidung, itu nggak boleh seperti itu. Kemudian harus membat mentul. Membat mentul itu intonasinya naik turun, jadi jangan ing dinten menika badhe kalampahan, nah itu kan datar, tidak boleh. Jadi para rawuh ingkang kinurmatan ing dinten menika, nah seperti itu. Jadi membat mentul dan harus enak dirungokke, penak dirungokke. Nek bengok-bengok, misalnya bengok-bengok para rawuh ingkang bagya mulya, nah masa MC begitu nggak enak didengarkan, betul nggih? Kemudian wicarane itu kudu cetha lan bisa mbedakake vokal a, i, u, e, o, e, e. Nah, vokalnya ada banyak ya di bahasa Jawa, itu harus bisa membedakan. Lan kudu bisa uga mbedakake t ro t. T titik sitik, nek titik t, nek sitik tah, th tah. Lajeng kudu iso mbedakake d karo dh, d ro d. Engko nek ra iso mbedakake maknane dadi beda. Contone wedi karo wedi. Nek wedi d itu artinya takut. Aku wedi, aku takut. Tapi nek ono wedi berarti ada pasir. Wedi itu pasir, nek wedi itu takut. Coba didengarkan sekali lagi. Wedi, wedi artinya takut. Tapi nek wedi, wedi itu tanah. Nah, kemudian gladen wirama kuwi nyakup swara lirih, dawa cendak ing swara, membat mentul, rikat rindik, lan andegan. Andegan itu pernafasan. Jadi kalau harus diolah, biar apa? Biar kalau pas menjadi MC itu nggak ngap-ngapan. Misalnya para rawuh ingkang bagya mulya, nah itu kan andegannya pernafasannya nggak diolah. Tapi kalau bisa diolah kan bagus. Para rawuh ingkang bagya mulya, nah seperti itu. Kemudian ingkang nomor kalih olah raga. Olah raga, olahraga sama dengan bahasa Indonesia olahraga. Jadi raganya kudu diolah untuk apa? Salah. satunya untuk menjaga pernafasan. Terus kok jadi MC itu juga harus sehat. Mosok engko pas loro lagi nge-MC tiba-tiba semaput, pingsan, kan ra lucu toh. Nah, mulane kudu di olahragane dengan cara apa? Yo olahraga kados to renang, senam, lan sak piturutipun. Lajeng yang nomor 3, olah busana. Jadi nek MC kuwi kan mesti ketok ya, dilihat oleh orang banyak. Tidak mungkin toh arep dadi MC kok main kaosan, katok cekak, wagu banget. Nah, kudu diolah busanane. Yen wong Jawa, yen MC utawa dadi pranata acara ing manten, biasane kudu nganggo ageman Ngayogyakarta. Dadi nek perempuan, nek wong wadon nggih nganggene nggih jarik karo kebaya. Ingkang kakung yang laki-laki menggunakan sorjan kalau gaya Jogja, kalau gaya Solo pakainya beskap. Terus pakai jarik, pakai selop. Nah, pakai blangkon juga itu kalau nanti jadi pranata acara di manten. Tapi kalau hanya pranata acara misal pengajian di rumah, itu bisa menggunakan baju yang formal saja. Contohnya pakai baju batik atau kemeja yang sopan begitu. Kemudian yang keempat, olah basa lan sastra. Dadi MC kuwi kudu pinter. Pinter apa? Pinter olah basa, olah sastra. Dadi kudu gladi nggunakake basa kanthi bener lan trep. Ora oleh asal-asal ngomong. Nggih. Terus basa kang dienggo pranata acara kuwi kudu sing bener tur pener. Bener tur pener, becik lan endah. Sik penting meneh kudu gampang ditampa. Aja kowe ngomong apa malah audiense sing ngrungokke bingung. Nah, terus maksudnya kon ngopo iki? Ra mudeng to. Nah, terus langkung sae malih menawi ngginakake basa rinengga. Basa rinengga itu bahasa yang indah. Nah, contohnya apa? Ditambah misalnya pepindhan. Nah, manten kakung kadya rembulan ngono kuwi. Mantene kakung seperti rembulan, bersinar seperti itu. Terus panyandra. Panyandra itu untuk mantennya biasanya. Terus wangsalan, jenang gula lho Dik, kowe aja lali karo aku. Dulu pernah belajar ya waktu kelas 8 ya tentang wangsalan ini. Kemudian parikan, misalnya pas selesai jadi MC, kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Nah, itu parikan. Kemudian tembang. Ini biasanya kalau MC itu harus pinter nembang. Ya, nembangnya nembang mocopat, campur sari, itu terutama kalau jadi pranata acara di acara manten. Nah, kemudian selanjutnya tembung engkang boten pareng diagem. Jadi banyak kata-kata yang sebenarnya itu salah kaprah gitu loh. Sebenarnya ini salah, tapi sudah lazim digunakan, padahal salah. Nah, apa saja kata-katanya sudah ada di tabel berikut ini ya. Nah, itu ada kata sepindah. Biasanya engkang adicara engkang sepindah. Nah, itu salah. Yang benar itu adicara engkang sepisan, artinya pertama. Jadi acara pertama yaitu gitu. Kemudian makempal. Makempal kalian tahu ya artinya berkumpul. Tapi kalau pakai kata makempal, sampun makempal ing papan menika, makempal itu artinya negatif, tidak boleh. Nah, yang benar adalah kempal manunggal. Nah, kempal manunggal nggih. Kemudian karawuhan. Matur nuwun awit karawuhan panjenengan, itu salah besar. Kalau karawuhan itu contohnya ya kayak kerasukan gitu loh, kerasukan setan, kerawuhan itu salah gitu. Yang benar adalah rawuhipun. Jadi kula aturaken agunging panuwun awit rawuhipun para bapak ibu sedaya, itu betul. Jadi kedatangan bapak ibu. Kemudian ngancik, berarti biasanya ngancik adicara kaping kalih. Ngancik itu kan menuju, maksudnya ya memasuki acara selanjutnya. Ngancik itu nggak boleh. Ngancik itu artinya ngancik, ancik-ancik itu loh ya. Nah, itu salah. Yang benar adalah tumuju atau pinuju ing adicara saklajengipun inggih menika gitu. Kemudian kula jumeneng. Masa kulo, subjeknya kan kulo. Jumeneng itu kan kromo inggil. Kalau subjeknya aku atau kulo itu nggak boleh di kromo inggil. Mosok kulo jumeneng ing mriki minangka pranata cara, salah. Yang benar kulo ngadeg ing mriki minangka pranata cara. Saya berdiri di sini sebagai pranata cara. Kemudian makili, kulo makili siswa kelas 9 gitu. Salah ya. Yang benar kulo minangka wakil saking kadang kelas 9 atau kulo minangka talanging atur saking para kadang kelas 9 gitu. Terus kawula itu terlalu meninggi kalau kawula. Yang benar kulo saja itu sudah benar ya, artinya saya. Kemudian manjataken, monggo manjataken puji syukur gitu. Itu salah, yang benar ngunjukaken. Sumangga ngunjukaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah. Begitu. Kemudian urutan atau susunan acara. Kula minangka pranata acara badhe maosaken susunan acara. Salah. Yang benar kula minangka pranata acara badhe maosaken urut rantamaning adicara. Nah, seperti itu. Nah, kemudian cengkorongan teks pranata acara itu ada 3 ya. Yang pertama pambuka, kemudian isi, dan yang ketiga panutup. Itu jelas, semua teks itu pasti ada pembukaan, isi, dan penutup. Nah, kalau pambuka ini terdiri dari yang pertama salam pambuka. Salam pambuka, assalamualaikum kalau Islam gitu. Kemudian ukara pakurmatan. Pakurmatan itu penghormatan. Contohnya ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes Haji Busroni Majid minangka Kepala Madrasah MTS Sedoso Sleman gitu. Terus para rawuh ingkang bagya mulya, itu namanya ukara pakurmatan. Kemudian puji syukur, itu memanjatkan puji syukur kepada Allah. Contohnya saderengipun sumangga kula panjenengan sami ngunjukaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah ingkang sampun paring bla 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 gitu. Itu yang puji syukur. Bagian kedua isi. Isi itu yang pertama harus membacakan urutan acara, macaake urutan acara. Dadi kula minangka pranata acara badhe maosaken urut rantamaning adicara. Ingkang sepisan pambuka, ingkang angka kalih atur pambagya harja, ingkang angka 3 napa napa napa, terus ingkang pungkasan panutup, itu dibacakan dulu toh. Terus isi yang kedua masrahake papan lawektu. Misale tumuju adicara sepisan nuninggih pambuka, sumangga kita wiwiti adicara menika kanthi maos basmalah. Terus tumuju adicara ingkang angka kalih inggih menika atur pambagya harja saking Bapak Kepala Madrasah. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Busroni Majid, wekdal saha papan kula sumanggaaken. Nah, itu cara memasrahkan waktu dan juga tempat. Kemudian yang ketiga panutup pungkasan yang atur. Jadi kula biasanya minta maaf dulu ya. Kula minangka pranata acara nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan ingkang kasengaja menapa mboten kasengaja. Minta maaf, habis minta maaf, terima kasih. Matur nuwun awit kawigatosan para rawuh sedaya. Kalau sudah, salam penutup. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu. Nggih. Nah, sakmenika menika kala wau nggih materi bab pranata acara. Matur nuwun awit kawigatosan para siswa sedaya. Menawi wonten pitakenan saged nyuwun pirsa utawa tanglet ing kolom komentar ing ngandhap menika. Matur nuwun. Cekap semanten saking Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali di-subscribe lan di-like.